Suratul Takasur makiyatun wa samanu ayat. Alhaakumut takasur. Alha nyibono kuming sira kabeh syawalat kese nyibono kuming sira kabeh anto atillah apa takasuru aki-akian. Maksudnya aki-akian yo fisik yo aki-akian, misalnya ke ora kesampean angen-angenem, kere lah kadang angen-angene yo pirang kakean. Nah, mulane ku bener kula, Pak. Pokoke kula setuju nasihate Mbah Zubair. Takasuru aki-akian. Imam Suyuti nafsiri at-tafakhur bil amal. Lah nek wong kere kan ora duwe. Tapi angen-angene tetep wae takasur, apa? Jajal ya wong melarat ana sugih medhit. Muga aku sing sugih. Wah, anggere wong tak kei dhuwit. Kuwi iku ngalah-ngalahi sing tak kajeno kabeh. Tak kajeno kabeh. Ngono sing diomongno. Iya. Ya takasur, wayul himul amal apa? Wayul himul. Hayale dontin. Ayat tafakhuru tegese bangga-bangganan diamalkan perkara dunya wal aulad pira-pira anak warijal pira-pira wong lanang. Hatta zurtum singgon nekani sira kabeh al maqabir ing pira-pira kuburan. Fahqah bi anmittum bi anmuttum gamane to mati sira kabeh. Batu pintu mongko dipendhem sira kabeh fiha ing dalam kubur. Dadi pangeran ngendikan kelakuanem lho cung kakean ngayal nganti mate hatta zurtum. Ora kasil nganti apa? Mate. Mitum to mutum fatu pintum mongko den pendem sira kabeh dia ing dalem makobir. Awadat tum to ngitung sira kabeh almota ing pira-pira mati takasuron krana aki-aki. Ndekne daerah mulya hitung-hitung mbambahe sing Mbah Sunan pun diitung. Ora mulya daerah iso mbae ditang hitung. Iki adat tum almota takasur. Mate ngaku putu sapa yo nek alim cah ben bayar rapati isin yo nek ora wis meneng cep. Tak kelen apa? Mas kula kan mucal teng Kudus mbek Mbah Pak Ibu kula sing piye padha dapat jenengan. Kowe kelas nak diulang mulya malah ra karu-karu. Mesti nak putune ra gelem mulang wong liya sing malah ra karu-karuan jero. Redaksine gak karu-karuan ku piye redaksine. Ya maksudnya yo wong nak ngitung bae mulya iku ya ora apa-apa, tapi sing wat tabak tu millata abai. Ora kok ngitung tok tapi ora wat tabak. Dina mbah ikhlas ngulang agama ya kowe ya melok ikhlas. Mbae ngurip-urip agama kok putune golek pengurip. Piye? Piye? Golek penguripan. Piye iku maksude ku piye? Kalau aja mengkono roton utawi kalau aku nolak saufa ta'lamun. Kelakuan ngono iku kowe ben ngerti, sumakalla saufa ta'lamun. Kowe ngerti soal akibati tafakhuriku meng eleke akibate bangga-bangga sira kabeh indanas inalikane mate. Meh mate. Ya lagi-lagi ini juga menurut Imam Suyuti. Sebenarnya orang yang sombong dengan mbahnya, dengan leluhurnya dekne dhewe pinter, kadang ning donya wis malu kan dites ra iso mok pah-pah tok. Bareng dites pah-pah ya ra iso. Muni mriti Marioto kan repot kan. Dhisik ora grup, agar grup ra iso ngaji ku jare grup. Dhisik kan ana guyon-guyonan. Nah, kula nang takok lam tardiman bareng. Gus maknane lam tardiman repot. Bareng tak delok wong wedok lam tarodaman, dhewe macane langsung lam tarodaman. Ya kentekno ka. Lam tarodaman macane yo dolekno kamus nganti mati urip matine. Ya tugale mau lho wae kro lan den makrono bueng ngono. Wae kro lan den makrono bueng. Anna sahabian am kauman gitu. Sobat sahabat kok opo kaum ini roy am iku am sing atifah lho. Am sing muadilah lho. Am pembanding. Terus iki ana sahabat utuh kaum sahabat aso iku macane amadul so anna sahabian amangi mami. Diwaca anna sahabian. Gak maksudnya ngene lho, Mas. Wong malu ora usah ngenteni mati sebenarnya. Dalam banyak hal misalnya wong mlete sok-sokan sugih, jebule ape utang. Ngetokno sugih ben dipercaya oleh utang. Wis dilakoni. Ayo ngene kan ya tungale sok-sokan wani wayo ya, kepingine ku kesampean sahabate beli bal-balan. Ayo.
akibati tafakhurikum. Nak cara kitab hikam gak? Nak kitab hikam ngenyek iku ana wong ora wali, dia maca kitab wali, terus nak nerangno wali gayane wis kaya wali. Ana wong ora ngalim, tapi nak nerangno gaya wong alim. Iki didol ya Allah, ya Allah. Iku tetep suwe-suwe sumakalla sofa. Terus tetep konangan ora iso ni tetep konangan. Iku apa? Akibat tafakhurikum akibat internasi nalikane nazal. Tapi sakjane ora kudu nganti nazal. Tetep wong salah iku lahum fid dunya khizyun ning donyane lah tetep tau jual. Semua bil qabri mongko ning kubur. Kala tenan hakon la ta'ala mengerti sira kabeh ilmu. Tapi wong bodoni iku sing barokah ya. Saya tak critani sekian bodoni barokah. Ken ape niru. Saya Zakaria Al-Ansori iku dhisik ora pinter banget. Ya saya Zakaria Al-Ansori sing terkenal. Tapi wong terae wis muqaddar dadi wong apik. Dekne ku seneng macak gaya Syekh. Syekh kan. Terus bareng mlaku-mlaku diundang ya Syekhul Islam. Sing udah lihat kenyek. Asline kenyek. Tapi dasar wong apik calon wong saleh. Dia wisin, mau diundang Syekhul Islam kok ora alim. Sinau anti alim. Kan dia termasuk orang yang alimnya rada terlambat, tapi terus disembadani pengen. Abu Hanifah itu dhisik ora pati qiyamul lail. Abu Hanifah sing kodang. Tapi senengane ngutangi wong. Dia ibadah paling seneng ngutangi wong. Tapi ra iso ya. Iku kan butuh materi. Nah uripe utang ra apa-apa, isane urip berkurang. Luwih parah meneh. Terus iku Mas, pas mlaku-mlaku, Abu Hanifah iku cekunge wis mergo seneng mutolaah. Beliau kan seneng usul fikih. Itu hada rajulun yuhil laila kullah. Jadi dipuji. Nah iki niat puji tenan. Wong iki ku salah pesona. Roh Abu Hanifah ngono iku. Wah iki lho yuhil laila kullah, yaqumu lailahu wa yuqimuna. Kok dilem. Nangis mulai Abu Hanifah. Saake nak wong iku bodoni. Mergo dekne cerita-cerita ning perapatan cerita-cerita. Iku wong sing angger bengi qiyamul lail. Abu Hanifah mulai Gusti kula nu qiyamul lail saake nak wong iku bodoni. Mergo pasti ben omongane wong ku bener, bengine dekne terus qiyamul lail. Ben omongane wong iki ku bener. Ya, kan iso wae ke go jalalan go sawi pas kebis, masyaallah. Ana wong muni masyaallah tabarakallah, wong kok alime ngono. Mestine ki terus tersiksa. Terus sinau tenan. Aja kok ngene, gampang karek tuku ra entuk kitab. Jebulene ndek kitab perkara kelar tuku. Ora ono hubungane iso ta ora iso. Dhisik ku usum Mas, wong diarani isin ku usum dhisik iki cerita dhisik. Berarti dhisik ku ya Mas, wong do bodoni ku ya barokah, saking zaman barokah. Imam Sibawi udah dialim barokah mangkel mbek gurune. Dene maca kitab, disalahno mbek gurune Imam Sibawi terus ngamuk. Cah umur-umur puber. Aku pe sinau nganti wong reso nyalahno aku, termasuk jenengan. Tenan. Gurune kelangkaan lho. Wah, nak ngene ya kalah kok mbek kowe. Dadi dhisik ku usum wong darani goblok ra trimo, darani fakir ra trimo. Saiki ku tenang modele. Lo mesine cara Tuhan tak gojol ora ikhlas, terus ikhlas nak cara dhisik lho. Dhisik ku usum. Tapi iki malah pantes lho. Nggak ngono kan terus keren apa? Keren. Dhisik ku usum. Jadi Abu Hanifah itu rapati qiyamul lail sih. Beliau kan nyun sewu kan terkenal jenis ulama sing apa? Biroi, sukane lho apa? Logik. Dia rapati seneng dek jam. Warang dipuji. Hada yuhil laila kullah. Aku menangis. Terus dek qiyamul lail pertama saake Gusti Can iku nak bodoni tangga-tanggane kok dekne wis mau. Cara saiki miralo nak iku yuhil laila kullah. Ya ora bodoni kan begini dek terus qiyamul lail. Begini ditambahin nih. Karena sudah di status ora sekedar lelatan wahidah. Mau bela-bela nih. Sewis kadung darah nih, napa sewis kadung. Nah, sehingga di situ akhirnya mantas sahabat di komen bahwa minhum ta'usum. Jadi gaya Syekhul Islam terus akhirnya temanan. Saya ora gaya tok ilmune ra ditata, wah matene wong. Repot lho dhisik ora ono ngono. Gaya khusyuk modus bareng ora ono dhisik iku. Cerita dhisik iki cerita. Jadi di sini akeh Mas bodoni tapi akhirnya ya terus nyata.
Su akibati tafakhurin danas isuma fil kubri mongkon ilmu kubur. Kala lau ta'lamu na ilmu lagi. Lamun ngerti sira kabeh ilmu yakin ing ilmu sing dadi yakin. Ilman tegese ilmu yakinan kang yakin, kowe ngerti akibat tafakhur. Ing akibat nyombongno nasab, atau nyombongno dunya, atau nyombongno kebesaran, masuk nyombongno kefikiran iki ora oleh mentang fikir kok digo andalan. Mas awaltum mongko ora sibuk sira kabeh iki kelawan ikhlas tafakhur. La tarawun al jahim kene bakal ngerti sira kabeh al jahim ing neraka jahim. Ainara tegese neraka. Jawab buka sampeyan udah dijawab kok sama difen kang den buang. Wa khutifalan den buang minhu sangi la taruna apa lamul fi'il lam fi'il wa inulan ain fi'il. Wal kialan den tumibakno apa harokatuha apa harokate iki lam ya alarra ing atase ra. Niku ainul fi'li lamul fi'li be napa? Niku lho wa ainuhu wa lam za'ana saut tar ayuna diwasni tafanu kilat harokat mirra pasakal zambe wa takharokat ya bang kala bulan saltako hudifat. Pokoke sak terus e lho Mas. Pokoke ben tau ngerti isi eling ya. Aku nak kula isi eling pancen kiai tenan kula. Ro aslu nek iso ngelal tak kei dhuwit. Ro aslu ala wasni ifal kakuatin huruf sitok nang papat. Nah uzu kan gampang, uzu aslu uzu ala wasni uful kan modal khudifatil wawu. Oh nek iso eling ha. Libina iya ala khatfi harfil illa. Irmi asluhu irmi ala wasni ifil khudifatil ya libinaihi ala khatfi harfil illa. Ya to nak amar libinaihi la nak engko nahi lagi mergo dadi alamat jazm. Nak amar kan gak iso. Jazal ra asluhu irai ala wasni ifal. Ayo tak sayembarakno. Langsung tak angkat dadi kiai tak umumno. Kiai ro napa? Kiai rondo maksudnya. Wa khudifam lam fil wa'in wa ukilan ten tar ayun akharokate iki ka ain alar ro ing atase ro irai. Niku lho. Sekali-kali sinau elal ya, paling tak Mas, ben wong sing nekuni tafsir ya tar ayuna. Ya, terus harokate hamzah dipindah ning ro. Berarti apa? Apa? Taro. Nah, fasakototil hamzah. Terus wataharokotil ya. Terus fakhudifat wang fataha maqoblaha kulibat alifan. Faltako sakinah ini terus ditifalnya beli bahasa hulatun tauqid asabiyah khudifat nurul. Wa khurikatil wawu bidhamma ditimbalan tukhdaf li adamid dalil ala diatil wali. Pokoknya sementing roh ya, roh asluhu roh asluhu berarti roh ini apa? Pak fi'il ta'in fi'il Pak fi'il nggak tahu ro'ah Pak fi'il ro'ah ya roh ru'yatan fahuwa ro'in nah ro'in sih gampang ya ro'iyun ya wadah kamar iyun baru kok terus roh asluhu ir'ay ya alamas ini semua itu bos bawa sauni-unimu nah taruh ini aja gampang udah utuh ro'a ya roh ya ro'a ya roh terus wakai mu'annas taro mukhotobah taroina terus kena non tauqid sakila jadi taroyinna lah sing kena wawu jamak jadi tarawun dan aku ora bulet aku sinau masalahnya tenang kapit nandong ini oh ya duh harokatu ain ala ro ing atase ro summa la tarawunna mongko nuli kula nate sinau sot iklal Mas kula di kitab khusus iklal dadi kadang menawa malaikat delok ya sak akil wis kiye kodang nang sinau apa iklal perkara yo lafat-lafat Quran sing aneh kan yo waget amal la ya hidi apa jajal sing iso iklal nek tak umrohno tapi nak ora aja le aku aja umrohno lere isin no mosok gonion nyata sedako ali fakiron. Jadi misalnya aku nampa duit komunik kan gonion yak balu sedakotal fakir.
Fakir sing wis muflis iki. Majur ale kan gak sah, tasarufnya gak sah. Majur ale. Majur kata ajur itu maksud. Mulane bener wong Jawa, majur ya ajur iku. Yahidi asluhu yahtadi balik Yahidi. Ya jalan ruwet. Ini kan amal la yahidi kan sedurunge pe ammayam niku amal la yahidi. Jelas yahtadi asline. Apa? Yahtadi. Tak ambek ha kan dianggap sama. Tak edal ambek tak. Ya kok mudakir lho. Mutadzakir kan wong sahabat dhisik ku ya rada usil. Nabi ku maca Quran. Iki cerita sahabat. Sahabat nek wong waras-waras ora wong waras. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim mudzakir. Nganggo dal. Sahabat yo takok. Emang krungu apa? Dal ono Nabi nganggo dal. Lha iki teng Sahih Muslim mboten gawe-gawe kula. Tapi sing maknane eling ku dal. Dakaro kan maknane fahal mim mudzakir ana ta sing nampa eling. Lah sing maknane eling kan dal. Dakaro maknane eling. Tapi Nabi mau macane dal ayo takokno. Takonan. Bahal mim mudzakir adalan amdalan ya Rasul. Lah ya dal congtal. Wah, kira ngel-ngel wong iklal kan. Ngel-ngel wong iddakara asluhu ittakara. Ya dakara. Wazan ifta'ala berarti. Wah, ilat kok elek ngene ya. Dakara, anut wazan ifta'ala. Istakaro ala wasni ifta'ala. Terus tak jejer dal totaf ti'alin rudda isramud bagi ya jajal ayo fidana wasdat wadakir dalan totaf ti'alin rudda isramud bagi fidana wasdat wadakir dalan bagi. Akhirnya di proses elal jadi apa? Iddah karo selebto. Oh, mubalak. Iddah karo jadi iddah karo. Nek dadi iddah karo isim fa'ile ya muddakir. Wah, amit ngedole gelem sinaune ora. Sepura Gusti pokoke innakum tukhtiuna bil laili wan nahar wa ana akhirud dunuba jami'a. Lho kitabku Mas Arba'in Nawawiyah tak dakok ning tas. Pokoke tak tulisi ngono. Kula nu Gusti nganti mati pokoke nak mulang pede. Pokoke kula tak apal wa ana akhirud dunuba jami'a. Terus kula ngedol kan mboten kathah. Kula nu sinaone akeh ngedole sithik. Sing perlu jenengan hisab ku sinaone sithik ngedole akeh. Niku mawon Gusti cewakel. Sing bener iku hayo sinaone akeh. Dole sithik. Aja kok sinaone sithik. Akeh. Ngono ya. Loh, kasut. Kok bakas untuk barang iki wis. Ya, balik. Balik dah. Ya ora ngedol. Ya ora kira tahu amal. Luwe elek ya. Lumayan sing ngedol. Balik dah. Sinau banget. Ya Allah. Ternyata ya dendam Mas. Digojlok terus. Gak nyangka aku. Ya aja ngono lho, anak sing entuke akeh mbok sing ati gedhe, ora usah apa. Manusiawi kok. Ya kudune ora usah dendam, wis entuk akeh iku. Asli dendam. Aku nasihate Mbah Mun tak eling-eling sitok. Fakir asline ra dosa, wong tekek sing mari dosa terus gampang muring-muring. Fakir iku ra dosa, sing mari dosa itu terus gampang. Misalnya ngene contoh gampang nih, kowe ngesaki dhuwit 10 juta. Terus nang dalan disewempet wong. Biasa kan? Halus. Gak cekel duit blas. Dong ya. Kowe duit 10 juta ra diutang ya. Ono tambahane nih, dedek 10 juta ra diutang. Kesinggung mbek wong enteng ya? Enteng. Ra duwe awan-awan.
Kayak dedek 10 juta radio tangan 6 rewel. Darani lucu. Lucu nih digedhek. Ra nyekel dhuwit anak. Dile mau. Saiki sing mari haram ya iku Mas Fakir. Cara bangun fakir iku gak haram, Mbak. Sing mari haram iku. Artinya ngene nek kowe berhasil fakir gak uring-uringan monggo terus monggo. Tapi diterusno monggo. Sumala tarawunnaha ainal yakin masdarun masdar anaro akan sadaro wa ayana iku bimaknan kan makna wahidin ngene. Sumala tus aluna mongko nuli den takoki sen. Sangka apa? Tus alunan apa? Tus alunan. Ha balene apa? Kan sangka tus aluna ya. Berarti nune iku non rofa isih. Non rofa sampai non taukid sakilah. Tus alunanna, tus alunanna. Terus wong Arab iku ora seneng non loro wong dobel kembar dadi ana sitok. Tus alunna. Lah nek tasdid dihukumi mati, jejer wawu mati, akhirnya wawu nih dibuat. Tus alunna. Sesuai pinter ngono itu orang kayak pelatih senam ya. Mulang ya ngene iki mulang kayak mulang TPQ nang bariku didol plangkon. Modele nek wis pidato ya kayak pelatih. Padahal ya hasil melok kursus. Nah, es ngedol ya, kayak kiai tenan. Padahal hasil kursus paut ya. Mbah. Kalau ikhlas, yakin ikhlas. Senang di umat soto rezeki senang. Kiai normal itu senang, nak umat untuk rezeki. Semalatus alun namang konuli bakal ditakui sira kabeh hutifatin dua minisang latus alun napa nurufinun rofa li tawalil amsal. Krono tumpah-tumpahane barang sing kembar nun mek nun. Wa wawu dhamiril jam'i lan den buang apa wawu dhamir jamak mergo liltiqais. Maksudnya sakinan niku tasdidin nun apa? Kan tasdidin nun tasdid itu kan dianggap mati. Balene apa? Tus aluna ya beneling. Tus aluna. Gak tus aluna se, tus aluna. Jika non taukid sakilah tadi, tus alu nan nana, tus alu nana, terus ono dua non. Wong Arab ra seneng dibuat sito. Terus alun nah, terus wawu kan sukun, jejer tasdid, dianggap mati. Ora mati dianggap mati. Dina orang suwe mati. Tasdid itu dianggap mati. Asline ya urip tasdid. Harus dipateni nek iki. Ora koyo madada. Lalu kacau. Nak madada ra mati dipateni. Madasuhu madada ala wasni fala. Uskidat adalula li ajli seperti itu kamu. Syarat itu mati kok ora mati-mati. Dipateni. Nah iki ora pancen non taukid sakila iku wis tasdid. Ya wah kayak paucah marah. Wah seneng ketemu Nabi nih, sabar lah. Seneng kali Nabi ya Allah. Wong liya wis bangga mek donya pangkat, santrimu cek bangga mek elal. Iku bangga tang lalekno masalah. Seneng ya. Nabi seneng banget. Ya piye hatus aluna. Terus dikae non tauhid sakilah. Tambahi sakilah. Nah, terus sono non loro dobel iku. Sajane malah telu nak diitung kok tasdid. Tak diitung tapi kan fiktif tuh awalnya wis. Kan enggak produk itu memang dia sudah sakilah. Terus dua nune jadi piye? Terus aluna berarti ana wawu mati. Ambek dianggap dianggap. Terus dene. Nah terus wa uqiyat ad-dhammah godalalatan alal jam'i. Lho domai cek mergo aturan pinggirnya non taukid sakilah normalnya kan malah fathah. Tapi ini domah dibiarkan untuk ngenang. Nah, ngenang wah. Terus ya oke. Ngene nek sadul sawangane koyo alim alaman ada ngaji. Wah ya. Nak pidato ngene Pak, ora ngerti yang saged ngeten iki. Iso kula ada. Ora ngerti iso ngene iki. Lah iso kula ada kok ngono ya.
Amit. Wa udhamir jamil lan den buang wa udhamir jamak lil tika sakinan karena ketemune huruf mati. Diterangkan termasuk lil tika sakinan. Terus yauma idin ing dalam dinane ikilah apa latarawunal jakim yauma ruyatiha ing dalam dinane ngerti jakim ditakoki anin naim saking kenikmatan apa wae. Jadi entuk nikmat apa wae sampeyan diaudit wae pangeran. Matekse perkara ilta tukang dianggap enak apa bima. To matekse perkara ilta tukang alap enak sapa wong bi iklan mak. Mila iltadu ta iltadu mau bakas apa to? Al-hakum ya. Nah al-hakum iltadu wae kan enggak ada kata mufrad mudzakkar. Iltadu kang matekse perkara iltadu kang dianggap enak apa bima. Nek kepen iltadu kang ngalap enak sapa wong bi kelawan mak. Kabeh sing tau mbok rasakno ning donya enak-enakan kabeh sampeyan dimintai tanggung jawab. Matek se perkara iltadu kang dianggap enak apa bima fitunya ing donya nasihati sing sehat wal farahi lan legowo ngene lho urip ora ono apa-apa wal amni lan aman gak kena bom wal amani kowe iso mangan paham nggih.